Adinda Dimas Niken Salindri. Heeh. Gak enek adindane kok. Aku nyeluk Adinda iki mergane ben tak anggap kaya adikku dhewe. Sama nganggep aku adik. Kita anggap kaya adikku dhewe. Aku Heeh. gak nganggep sampean nih tapi. Anu lho Ken apa kuwi jenenge etok-etoke bengi iki tok maksudku. Bengi iki tok enggak ngono bar iki wis gak apa-apa wis ngono lho maksud kuwi. Panggamo. Anu apa tak sangoni 100 piye? Ya. Lho. Kowe iki jalek karo duit kok rumah saya rodok maju. Rodok maju kene. Demek. Lha masukku lha piye to? Loh. Lek mau kendangi aku joget. Iki Banyulan Lawas sing lek gak lucu ditenono ya we. Iso kobong ning kene didelok wong sakmene kene malu saya. Kok tetake. Niken Salindri. Iya. Heeh. Lek menyeluk aku piye kakak apa om? Kakek. Kok iso kakek lho. Koyo lek Om. kalau bahasa Mbah. lek mbah iku bahasa Ini Mas apa? Mas. Anu Mas Deni. Mas Deni. Heeh. Saman celuk Deni kenek, saman celuk Den kenek, saman celuk Ni ya kenek. Penake piye? Mas Den, heeh, ngono ya apik, heeh. Den tikus. Lah. Kosong Den tikus lah. Mas Sampeyan Den, iki tahu nggak dalem. ini acaranya apa? Acaranya hari ini acara pernikahan mempelai kedua. Iya, Kedua mempelai ada Mbak Dinda Kinanti dan Mas. Ora kayak undangan. Mosok ngene. Mau dipoto tok. Iki lek kowe pengen roh ki surat kuasa jipuk BPKB lho. Mosok. Lho. Oh, surat kuasa pengambilan BPKB di unit BRI. Ora. Malah kene iki lek enek kur iso mlaku kagetmu. Kijangku sapa sing bayari? Sembrono sing bayari bar. Ora, kok malah kok ndadake. Aku ki maca undangane iki lho. Nama Yayu Susanti. Deni Teguh Suwito. Wijingku ya nyok. Iki mau itu. Ya undangane iki lho jenenge. Ya, heeh, cendangane sapa jenenge? Bapak Susilo Badar. Susilo Badar. Heeh, jenenge iki. Bapak Susilo. Jenenge iki Susilo Badar. Badar apa Badar alam. lah. Aja bernostalgia katake rumangsaku. Jenenge iki anu, nek nyeluk iki Pak B. Pak B. Pak B iki main karo Surya Buana kan lho. Oh, jadi celuk. Iya, heeh. Aku digorene ganteni ya. Wow, Pak D wow pun mriki. Pak D ini wae ingkang heeh. Terus saniki sik terima tamu, Terima mungkin tamu. disuruh kesini lagi. Ya, Pak D Susilo Badar iki salah satu guru saya juga. Apa kuwi jenenge guru? Guru tenan to, Ken? Guru tenan. Payu. Masa apa ta? Payo, masa guru tenan aku tren sikilku mau idek lho. Loh. Sikilmu ngomong. Lah iya. Kok kok sikil kok kan ngomong lho, ya omong karo omong ora mesti dadak ngidek ngopo e? Mandek ora loro enak, Mas. Ya malah dibaleni neh. Kita urung. Iki lek gak niken ya gak enak lho ngene. Angke dikuwencet lho masyaallah. Didoakan kagem Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo Badar. Pak D Susilo ini salah satu aktor film yang terkenal yang ada di Indonesia. Aktor film. Dhisik dadi apa? Sampeyan tahu ngerti film? Wong enek. Artis sing ngomong kok iso malah bahas entat. Lara mudun. Entat sing ngentoti aku meneng ah. Ya. Kayak kancane ngrembug. Aku isin. Aja ngomong entat. Aku sing besok mau masuk bulat-balik. Malah diomong kene. Wong rumangsaku ya ora ngono kuwi. Kok iso ngasur gek memang ngeten. Ora. Suara Ora. Enek 2 minggu anggitmu.
Masa to? Aku mau nek rumah sakit aku. Gek kena bar maem apa sampean? Aku bar mangan apa ya? Bar maem apa kok iso kaya ngono iki? Aku perasaan gak mangan apa-apa. Gak mangan apa-apa. Tapi nubur ya batangku. Kamu gek pas ning kene suwit ngono mau piye mo? Gek katut yo. Kowe gek nyecek-nyecek aku kene mburi ku mau lap-lap ning ngene mau. Oh, Pak malah. ngono gilani to kok. Lek nek wong ngomong ki aja ngomong to kok. Oh. Tak lewat. Ya jelas entutku mambu wong kebelet to. Wes. Panggal bahasa bahas entut. Wah, jan gilani wong urip iki. Sing gilani sapa? Aku. Lah iya aku. Saya ngerti, Nyapa? Pak D Susilo Badar ini dulu pernah main film. Main film. Ngerti kisahnya Pak Jokowi, Pak Jokowi. Presiden Jokowi. Iya. Itu dulu pemeran utamanya Pak D Susilo Badar. Walah, luar biasa banget no. biasa. Tepuk Ya, tangan jadi- no kanggone Bapak Susilo luar biasa. Dulu pernah Iya. menjadi pemeran ya. Pemeran utama yang jadi Pak Jokowinya. Ya Pak Susilo ini. Pak D. Weh. Terus sekarang kan udah sepuh, Pak Nggih, D. Terus ya. akhirnya ngelatih gitu. Ngelatih menjadi aktor. Aku kan main film kemarin di Jakarta. Di Jakarta. Jakarta gue kemarin itu. Walah, bocah Kediri lek omong gue. Enggak nih. Lu mah nggak tahu lu. Gue dulu kemarin barusan kemarin gue di Jakarta gitu. Terus dilatih gue sama Pak D gitu. Ah, Terus gue telepon, "Pak D, lu di mana?" Weh, berarti pakai lu lu gue. biasa, lu gue. Berarti kalau Jakarta itu pakai akhiran huruf gue. Iya. Kalau lu gitu, lu gue. Lu di mana? Kalau katanya berarti Katanya. Oh katanya. Iya, katanya. Kalau terlonta-lonta. Terlonte-lonte. Kok iso? Lu jangan gitu lu, yang baik dong. Kok iso sampean ki gak kaya ngono to Ken. Terus gue kemarin main film itu gue terus diajarin sama Pak D. Oh, iya. Caranya acting itu gimana? Caranya acting. Karena acting di film sama acting sinetron itu sudah berbeda. Oh, saman berarti sudah menjiwai beberapa acting. Sudah. Contoh acting apa? Sedih. Ya, gue bisa aja semua. Gue semua bisa, Bro. Emang lo bisa? Bisa dong. Gue buktikan dong di masyarakat Ini semuanya. Pak D, Susilo Badar. Contoh, seumpamanya kamu sedih karena hari ini ditinggalkan seorang kekasih rabi karo wong liya njajal. Sedihmu seperti apa? Ekspresikan dengan sebuah lagu. Coba. Niken Salindri. Jajal, ayo. Sedih, ki posisi terus tercurahkan dengan sebuah lagu. Coba. Yo. Ini logatnya mana dulu? Yo malah Mataram kok kerene. Bacot. Logatnya pakai logat Jakarta lah. Logat Jakarta dong. Sing nangis tukang dramu nyawang. Ceritane iki Ceritane piye? aku ditinggalne karo Bocah kae. pacarku Rabi, Rabi terus oleh kancamu. Wah, oleh kancamu meneh wis bar. Bar. Kaya apa? Jal. Dramane ngono. Terus bar kuwi becek. Terus ceritane iki aku becek kan? Bar kuwi terus becek. Aku becek. Becek nyanyi sak lagu ya iki lagune apa iki? Kuwi aku nyanyi keadaan nangis. Ya karo nangis no. Ekspresikan di depannya Bapak Susilo bahwa sampean sudah dididik menjadi Iki kira-kira anak. aku becek pira? Alah 35. Kuwi 35 ae muncul. Pantes kuwi. Walah kepantes mantane kok dadake. Terus wi pas aku nyanyi wi salim gak? Iki kapan lek mu nyanyi dadi kone kok dadake. Aku bingung lagune. Lagune apa ya sing sedih? Lagu yang sedih. Apa wi? Satu contoh Satu kesedihan. contoh. Satu contoh kesedihan. Tapi kok kowe nangis tenanan. Kowe nangis tenanan itu namanya apa? Penjiwaan berarti. Menghayati. Oh, menghayati. Menghayati. Luar Menghayati biasa, lagu. tepuk tangan dulu no untuk dia Niken Salindri, luar biasa. Wih. Satu ekspresi simbolisasi dari kesedihan. Saiki njajal berajak kowe nesu mergo ditinggal kaya kowe ra iso golek wong liya.
ngene bayaran piro teko angel. Ning kene iki lek mek krus won. Jepang itu mata uangnya won. Iya. Won. Aku ning kene ra nembung bayaran. Lah terus Dino iki lho. nyapa? Kabeh tak berukne ning Pak De. Ora dibayar ora masalah. Tenan? Tenan. Lho. Lillahi taala. Lha iku kanca-kanca piye? Duh, ya gratis. Lho. Loh, ya ora. Iya. Saya cah menengo. Iki engko gratis tapi ijole kalian kok iso latihan dadi aktor. Aktor panggah diparani debt kolektornya bosok lho tadi. Anakmu njaluk susu. Lah iya, wis itu geblak kancane kok dadake. Wah, rumangsaku. Terus piye iki? Kok iso terus piye lho? Ya tanggung jawabe sampean lho. Piye iki ngomong ning ngene Pak Susilo kanca. Ya sampean gratis kanca-kanca aja ngono. Pantese piye ngono. Jole mangan lho ning penyetan pinggir kono. Ngentiane tutup balik engko campur sari. Wis tak bungkus-bungkus kok enak bojomu lho, Mas. Bangetan. Satu ekspresi sedian sudah. Ya. Terus dua ekspresi no tentang kemarahan. Marah, dirimu marah. Wis cara kasar. Oh, kon ngajari Pak De. Yo sampean medun tak dotne komburi kok. Alon-alon. Ayo Pak De. Coba marah. Iki marahnya menceritakan tentang apa sih? Menceritakan tentang sudah ditinggal tapi posisinya kaya aku ra iso golek wong liya ngono lho. Pak De sudah ditinggal oleh kekasihnya. Tapi Tapi Pak De seolah-olah tidak bisa mencari lagi. Tapi iki Pak De emosi kaya aku ra iso golek wong wedok liya ngono. Lek wong lanang ngono. Coba. Sing tak kok aku sing aku gak tau ditinggal kan. Lho. Iki kan main film Pak De. Niku kan contohe. Wong umpama Pak. Aku itu gak tau oleh karakter koyo ngono. Aku itu biasa jadi dukun. Wah. Ngapusi. Ayo dong. Ya. Titik air. Dirodokne maju. Adam Mbah Dukun. Lho, kok iso mlaku dhewe, Pak? Kaget aku. Tak kira nek ora tak kira dukun tenan ngono iso mlaku dhewe ora sing nyurung. Aku tuh masih kaget. Iya. Mempraktekkan sebuah karakter marah-marah. Heeh. Mbok kongkon ngamuk-ngamuk perkara, aku ditinggal. Niken Niken ini salah satu jodoh sampean, tapi dia iku meninggalkan sampean, tapi sampean marah piye carane sampean golek wong ya kaya aku ra iso golek wong ayu sak liyane Niken ngoten lho Pak. Oh ngono. Nggih, ya Jal. Niki mikir jenengan Niken niku. Anu ya, lakonnya gak masuk akal ya Pak De ya. Sik ta lah. Gak mungkin Niken gelem ambek aku, gak mungkin kuali. Iya, gak mungkin kon niku. Kuali. Umpama Pak De. Umpama sing bener ngono lho, Rek. Lek aku ngejar-ngejar Niken sing lah. Oh iya. Iku kuali sampean. Heeh. Lho, maksudku ngono. Jadi aku ngejar-ngejar Niken. Heeh, terus Niken ini gak gelem. iya wis ngono ae wis, jajal. Lah aku usiren kan. Oh, Ngono lho. siren ki apa, Pak? Usiren. Wow, diusir, Ken. Kamu menjadi apa artis antagonis. Heeh. Ya, coba. Oke. Jajal. Mas, pilihane Mas. Pak De sing menyatakan cinta padaku. Ya. Niken. Sejak pertama kita bertemu, Ken. Kamu tatap mataku, Ken. Tahu kan di dalam mataku ada cinta di situ, Ken. Sambutlah tanganku nih, Ken. Enggak, Badar. Kok jambal, Rek? Aku dijambal. Kowe jangkar. Oh iya kan? Ya Mas apa yang apa? Tanaman iki sepantaran lho. Kowe ngomongne Badar kelingan anu mesti rada emosi. Oke. Ayo coba neh. Enggak sih. Lu jangan geledek gue, Ken. Kok geledek sih? Gledek nyamber Niken iku ta. Terus terang aku tidak mencintaimu sih. Terimalah cintaku, sayang. Hatiku hancur. Aku sudah ada yang
punya Silo. Mari Badar saiki Silo iki. Jenenge Susilo Badar. Duwablek arek iki. Gak daplek gak niken saliti yo. Terimalah, aku nggak bisa hidup tanpamu sayang. Aku sudah dimiliki olehnya. Niken, semua yang ada di dunia ini hanya untukmu Niken. Mau ya sayang? Mau ya? Hatiku hanya untuknya Silo. Kamu harus tahu. Kamu harusnya tuh mengerti kalau kamu benar-benar cinta sama aku, Badar. Gadekno BPKB Kijang lho. Kalau kamu benar-benar mencintaiku, seharusnya kamu tidak memaksakan, Badar. Seharusnya kamu tuh tahu mana yang terbaik buat aku. Sedangkan dia mencintaiku. Dek, aku disenani Niken, Dek. Rinio, hei. Rinio, wes. Tepuk tangan luar biasa. Luar biasa Pak Susilo, matur terima kasih. Satu lagu toh untuk Pak Susilo dulu. Pak De nyuwun apa, Pak De? Sotia. Iso njaluk Doraemon iki piye Ibu iki? Njaluk paling babu. Iki lho. Sempak otomatis. Kantong ajaib kok sempak otomatis. Jan paman barang-barang kok iso. Lah mau spontan nyebut jenenge Pak D. Langsung mau nyanyekne Pak D aku antune sapa. Oh iya. Apik aja. Dan iki mau langsung asline akhirnya Mayangkara tenan iki ya iki. Dan luar biasa. Yang disebut dengan campur sari itu adalah campur rasa. Campur rasa, campuran antarane musik gamelan, ya qasidah, ya pop, ya rock, ya DJ, ya dangdut. Apa iso? Iso pop rock. Enek rocke berang. Pop. Oh iso. Rock. Rock iso. Mayangkara, Bos. Ya iso, Bos. Jajal tanjakku kanca-kanca sinden nggo ngerok. Biasanya sing iso ngerak Hani Ronanda, ayo. Hani Ronanda. Ora kelia ya pegahanin neh. Mangane wong iki lek enek wong meneng aja brok-brok ya. Lah masa su. Oh iya. Ayo. Nggih ngerok ya. Ngerak lagune. Apa? Lagune pertama kita bikin yang halus dulu. Halus dulu. Terus ke sesi terakhir kita bikin rock. Oh iya, oke. Lagu Jawa atau memang lagu rock? Lagunya lagu Jawa. Lagu Jawa tapi kita bikin rock. Oke. Hani dengan Mbak Dia, ayo. Mbak. Mbak Nanda. Oh isa. Oh anu, Diah Sari Nanda. Diah Nanda Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wih ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Saraswati. Ana aja ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira? Langgang. Ambar-ambarane antariksa. Risang popo kang sampun kanthi sawe gawe kirim mumut simaring kersaing Gusti Kang Maha Agung. Sik. Anu ngombe ini kan ngombe mie. Mie ini kan mana ini dah. Kene. Mie sik, Nduk, mie sik. Mie dulu. Kowe lek ras lek gelung muncul jan kaya ora tak sawangkoke jan kaya beci. Ote-ote ning stasiun. Lha ta? Ayo Mas. Ya. Aku iso geblak. 90 ae lho Mas. Niki weton Baladewa.
ya Mas Den. Iya iya, ngombe sik iya. Dan masalah totalitas dari Maya. Tepuk tangan sekali lagi buat Niken Salindri, luar biasa. Weh. Weh. Ki ngelak apa nyombar? Weh. Woi. Masalah sak iki coba bayi. Pak Sus, tasih enten malih mboten iki. Kok telas niki. Yo Astagfirullahaladzim. Kok ya Wompokan Mas. Ya, minggu dhisik aku tak ngedekne bocah loro. Mas pelok mulu jiro lu sepira Mas Rizal. Wes mawis tolak balak ing sangkala. Anim putri adon sang yai hang rakit tata sesaji. Kanggo slana den nira asung apa bujang. Minta nugraha saking Hyang Widi. Akinabulna den nira asung pratangga. Awinan tuwa berkah basuki wana kang becik kapite kang ala bakal ketara sesanti rahayu mayang akara tetep jaya. Aya jan nyenengke danten anake mayang kara. Iki mendi? Ini tak purba 2 tembang lagu monggo Diajeng Putri dan Diajeng Anif nggih. Oke. Dri, Cahayu. Cahayu ini kan, sini Cahayu. Ini tadi ada request dari Bapak Susilo. Mas mantennya mau kirim-kirim salam untuk Mas Rafli Satrio. Raflika iki Mas Amu. Iya, Mas Rafli Saputra. Ya, matur sembah nuwun rawuhipun. Terima kasih. Ya, luar biasa. Dan buat temanten. Ya, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin ya rabbal alamin. Berbahagia selalu sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin ya rabbal alamin. Aja kaya yoga-yoga pokoke. Anune ceblok lah. Mesti ya. Aki benakno. Aku gak mau pakai ini, tolong dilepas. Sing dilepas apa? Sing dilepas sing di. Engko kleru glandang. Ayo kita nyanyi ini ya. Yang mana? Ini permintaan dari Pak Ade. Si Iki mau toh? Iya, ya. Lah, anake sapa, Nak? Anake sapa? Ya. Iki langgam sih ae. Terus dike bajangan ini ya. Bajang ya. Dike bajang. Bajang terus mari ngono sekop-sekop. Sekop-sekop. Ya. Ya, permintaan dari Pak D tadi ada. Apa? Iki mau ki lek arep. Weke sapa? Terus Bakang Semak, Sotia. Dari Pinangkani. Luar biasa matur sembah nuwun. Mbak manten ambek Mas manten njelet. Lah serem. Nanti lah sing jelabut-jelabut. Lagu apa? Mas manten Mbak manten endi ya? Mas apa kuwi jenenge? Niki murah. Apa? Nakamura Daisuke, mau minta lagu apa Om? Om Nakamura jenenge. Nakamura nggon pijet lho. Wes nggon pijet lho. Nakamura. Atau Mbak Dinda mau minta lagu apa? Minta lagu Wiwo The Talk. Apa serampan? The Talk. Sabar. Oh iya. Saya
Klaten iki mau nyuwun lagune Sabar. Duh sayang. Wis to, wis to, wis. Kok panggah. Penak to. Kok panggah ngono kancane karo tim tukang gawa sego nyuwun lagune kawin kontrak. Ha. Terlanjur cinta mati di kau yang kusayang. Izinkan cinta ini bisa ku berpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontrak. Jeng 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 jeng. Terus apa nih? Wis ya kuwi rong lagu kuwi lho. Nah ya wes. Loh. Maksudku dinyanyekne gak iki mau tabuhane kethek ogleng ngene iki yo. Lah kan wes, Sabar wes dipinangkani kawin kontrak dipinangkani. Maksudku dengan lagu dan musik yang indah. Ada permintaan juga. Apa? Selindutan. Selindutan ya. Aku emah, aku rasuti. Kulino ning kontrakan. Ora. Ya, Sabar minangkani dulu baru Kita kawin. minangkani Sabar, Sabar. dulu. Mau sendiri atau mau sama teman-teman? Ada. Ini kan Salindrio. Ya. Kaya enek mayangkaran karo bose dhewe nek kaya ngono lho ketegan ngono rumangsaku. Sing ngongkon aku. Wah, pancen kuwi sing ngongkon sampean. Ending sepelane pancen ngono kuwi ya. Walah, tak kira lek memang kuwi mau ngeprank cah-cah ki mau. Heeh. Nah, ya Mas, nyanyi Piye? duet satu lagu. Wes kawin kontrak. Habis ini Kak. Apa? Sing kuwi mau lho. Selindutan toh? Heeh. Oh iya, oke, heeh. Terus Kok kawin kontrake dipekne sapa? Kawin kontrak. Mesakne Aku gak tega lek nyanyi kuwi. mesake sing anu lho, sing apa kuwi jenenge? Sing kos. Ora sing ngekos mesake anu ki lho kanca-kanca pawon sing ngewangi Bapak Susilo ki mau ki. Ya, bar iki. Heeh, kabeh nyune kawin kontrak iya dipinangkani. Ayo celek yo. Heeh, lagune Nadane. ngene iki pantes ora, Pak? Pantes Pak Sus. Yo blas. Blas daripada blas. Jian Pak Susi jendak anu blas, ndak pro. Ndak pro blas. Pantes. Pantes dadi apa? Pantes. Ndak pantes dadi apa? Dadi anu. Dadi apa mu? Dadi Dadi kek. resik omahku. Jadi tukang kebun dah maksudmu. Siap. Iya iya. Ya apa Pak De? Aku sing iya, iya, Putri Raja dan kudanya, minangkani pamundhutane selindutan wis diparingi senajan to ya gerayah-gerayah watone kecandak, gremat-gremet watone slamet. Tadi permintaan kawin kontrak. Iya, kawin kontrak diselenger pisan. Heeh, iki karena wektune wis mepet. Hani ada Mbak Hani ada Mbak Nanda. Yo, arepe muni sapa neh kowe? Hani ada Hani. Akhirnya arepe muni liyane. Yuk Mas langsung diselenger kawin kontrak. Iya. Anu digarap Opo wi? sing rancak ae. Ya bojomu telu lho. Ya, heeh. Langsung. Aku gak termasuk Aku mau mek telu ngene iki. Ya, aku mau. Garek kowe nan piye? Ora sudi. Iya, iya. Anas, bojo tukang son. Renek yo kuwi ya, renek Mbak liyane. Intan apa ya anu? Niken kok. Iki di streaming kele sampe Iya. Heeh. LU Lu, WE. W, Lu W, sama nih sini Pak Susilo ning kene prasmanan sembarang barang dicepakke kok. Mes sing raine apa mo? apa? Sendoke
muluk awake manganmu. Sendoke mbok jarene ibumu sik disaingi ngono ya peh gek sing tak pangan apa kuwi jenenge rawon tak puluk biyuh kono wis capare murat marit. Heeh diajeng Niken Salindri. Jeneng kowe nek diajenge. Aku ki ngene menghormati ke diajengi ning Blitar ngono lho diajeng. Diajeng sapa kuwi? Febia. Dek, ajeng Febria kuwi ngono. Iki gremat-gremet watone slamet ya ta. Grayah-grayah watone teko awake dhewe, heeh. Ya suka parisuka ning awake dhewe kudu ngerti nendi wancine awake dhewe kudu undur diri. Apa mau iki mau dhewe ning kota ngono ning lapangan ngono buyare nganti jam 4 esuk berhubung ki ning gone nganti jam 4 esuk sing arep nabuhi sapa? Lah yo Mas pedesaan. Oh iya, menghormati dengan lingkungan yang sudah ada. Karo ngene Pak Susilo kuwi kok sing ngrewang kabeh ya iso kesel barang. Wis iki mau hiburane seminggu toh kari dhewe mayang. Iki jane opo iki? Manten. Oh manten. Binarung swaraning pradangga mung nyohang rangin katon jumlegring kaya maesa. Neng glong. Mijilipun temanten putri miyos saking Panti Busana. Panti Busana. Kowe iki dadi muane. Kembar mayang. Katon galeah-galeah. Tindakira Sri Pinanganten Sarimbit. Nek sing dadi lanange sapa? Nyoblos goblok. Katon Sumplorot Cahyanding. Ipan. Ayo Pan. Ipan. Ipan siji. Asoy. Iki piye? Nun sewu dumateng para pamirsa niki mantene kena penyakit anu wah lawang hop Manten ditemokne manten yo fisik wong manten iso ditabuhi kebo giro iso lho mantene fisik elek nyondro piye rumangsaku kok fisik mantene cek persiapan iki mau ngombe obat. Heeh. Obat pilek. Manteni bae ngene iki ya. Ya, awake ya sementara undur diri dulu ya Niken Salindri pamit karo Pak Susilo dan warga-warga sekitar. Iki kok panggah dolanan sirah itu rumangsaku. Engko diketok sirahmu dikek ning mobil nggih dolanan cah cilik. Rumangsaku pamitan dhisik karo Pak Susilo. Inggih, dan Mbak terima kasih Kang Pade Badar, mboten krana Pade nggih dinten niki rencang-rencang nggih. Ora rambut gawe. Bocah-bocah ya prei. Iya, alhamdulillah. Heeh, iki arepe nempur ae bingung. Heeh, makasih Mbak Jinda dan Mas Nakamura Daisuke, matur sembah nuwun sampun ngundang Mayangkara Campur Sari bersama teman-teman Mayangkara juga. Dan juga ada Wijaya Audio Profesional Sound System. Tentunya kami undur diri ya toh diajeng woi jabang bayi kok ya anu tadi boneka sing ning mobil suwi oleh ya nggih Nun sewu dumateng sagunging para rawuh Purwa Madya Wasana anggen insyaallah asung pasugatan dumateng panjenengan sedaya wiwit saking Purwa Madya Wasana mbok bilih wonten kirang lepatipun anggen kawula tata basa Trapsila Subasita ingkang kirang regani penggalih kula minangkani sesule saking kanca-kanca Mayangkara Campur Sari ngaturaken gunging kalepatan ingkang tanpa pepindhan kanthi asasanti jaya-jaya wijayanti lebur dening pangastuti Gusti Kumanapsi kumpitak Allah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu tembang alartis saking Mayangkara Campur Sari. tebak-tebakan sayang wis sareng rong iso jelas liane sing kiayang Mas mah iki heeh wis kuwi ae
Niki pun bubar niki Pak. Nggih, Pak. Nggih niki lho rencang-rencang niki lho tansik suwi niki bukan nggih. Nggih, bar niki Pak.